tapi ngene nyeremumuh to Mas. Ora, Nduk. Kudu ndang turu aku. Ndang apa? Lah wis ngerti lakon awan ke yo. Piye? Ora timo ngombe dikokop. Lah nang lerene. Ngombe apa to? Ngombe gramason karo rondap. Nggih berarti keturun ta? Meh telat rene. Lah buka jam yo 8:30 lha iki kok jam piro? Ora enek sing gugah to Mas. Aku awir jam piro awit? Jam 11, Mak. Nggih. Bare jam 11:30. Ya kawite ya. Bar. Ayo. Ayo. Ngono. Iya. Timbang dan dibacok arit ayo, Nduk. Campur sari, enak. Campur sari kondang. Mereknya Mas. Saka donya campur sari Astina. Saking CEO. Saking CEO ne sapa? IO-ne CEO. CEO. Apa CEO ke? CEO ke Kimpinan. Kimpinan Mas Nanang Wicaksono garis miring Wir Wardoyo. Wir Wardoyo. Nah, Wir Tipung. Ayo Nduk, nonton ndang Iya. Serat digurak. Ayo, masukin dong. Aja sumelang ngayu aku iki ora bakal ayu. Yeah.